Kumelaring jagat kang silemut wengi tejo sumunar nyawiji awan kuruping geni bumi gumeter alon langit kaya dene nyekseni arawing para jejakaning budaya lir gunung kang jumeneng tanpa obat kaya samudra kang nyimpen daya tanpa swara monggo kawuyan sawijining rupa arungan bloro kudu amung rengganing pasuryan ora mung kegambaran kewan
Lawan sepining ratri Parongan lan Joko Lundra kalih daya sampun pinetung kalih kawibawan sampun nyawiji panana ingkang kajayan ora ana ingkang cinundhung awit satenganing paprangan kang sejati dudu kamenangan nanging kasampurnaning rasa daya winengku budi winadan pakarti nuwuhake kamulyan manunggaling kekalih nuwuhake jejenging pakarti nglairake rahayuning bebrayan lan madhangi lakuning jaman mongko mugi maruping geni dadya pemandhang sumunaring tanpa angobong hanjalari tuwuhing kamulyan kang langgeng tumrap bumi lan bebrayan irap geni mula mulyane kamulyan Datuk sebanuk menika ingkang kepareng hamulah krita saking seni barok ingkang asalipun nuwun kemloipun tepuk tangan untuk pementasan Rambak Barong
luar biasa apresiasi yang setinggi-tingginya terhadap budaya warisan Kabupaten Blora, terkhusus untuk semua pemain dan juga penonton. Setelah ini masih ada pementasan kembali dari beberapa grup yang sudah hadir pada malam hari ini. Jadi penonton untuk bisa duduk kembali menikmati pagelaran yang akan diaturkan kepada panjenengan semuanya. Apresiasi sekali lagi setinggi-tingginya. Untuk penonton bisa duduk kembali.